Ini tiga nang, ini pirang-pirang dina sepi temen. Ya biasa, nek pasaran orang mesti ada. Kain ya cok rame, wah ya tambah rame ini akhir-akhir ini kak tak dengan ambang bayi. Bro ya lu anak buat ide. Jajal dihubungi jajal, bener ini jajal. Jajal, tak ilfuni. Nek gunung sebelah, lor kaya ngarep SD sih aman. Tetep rame, ning sing tak mana ki sebelah kidul kaya ki setorane menurun. Jarak timpune anak buah. Alah, malah ora aktif ki, ketrek. Lah, brige iki pasaran sedina ngempet. Mulih kusmi ini. Mie pasti pura ya. Lah, bro lah. Nasib, nasib. Alah, dia pasti senang kan nama ni. Lagi tong sam cok nang lewat nang. Berat itu telefon. Di, baik sih. Alah, ini bocah. Cak. Alah, teman cepat. Wewong tau macam baik. Kuwi teman pergi lah telefon mera aktif pada HP ni. Bene ki rusak, tak servis nang nang laut di set. Siapa? Nang laut di set. Nama apa sih? Mau kecemplung. Di storari. Ngapura, bos. Nyongis nang pasaran di nang lempet. Ki udah pos mini. Pira ki. Walah. Ini sepi temen, Angel. Pira sih. Wis dinan dina ki udah pos ngono. Pira ki. 7000. 7000 sih oleh apa? Tuh kopi disekit, telu. Kayak turahnya gue ngasih rokok, era bapak juga pengen udut. Bisa. Anak mangsa ini, rame ini parkiran, tak parkir. Kusah mas iki. Duit setoran iki. Bisa iki nyekel nyong ngene kawasan kene. 7000 tok iki. Anane mas 7000. 7000 tok. Pit pirasi 7000. Lumayan oleh pempes iki. Tuane akeh iki nyong pas wis iki kekuasaane nyong kene. Kawit saiki setorane menyong ya. Deleng-eleng iki. Iki ngentak tuane akeh ya. Deleng-eleng dul. Beli kengel, fitem menulis jasmine tok ke pasaran. Ke bocah malah kong tuku kopi suwe itu mendai tuku nang di. Tuku kopi nang Irak bukan? Hong Kong men Mbak Indah, suwe itu sih ngelak. Bayu-bayu kayak duyok sapi. Bro. Ngapura, bos. Roke malah ora oleh. Duit di palak preman Mutisari. Ngapura, ngapura kayak beda, ngapura. Preman siapa sih?
Freddy Mutisari. Freddy? Oh. Lah, njaluk ruwet kayak bocah pajen, rusuh pen anak-anak ini. Sing sebelah kidul kayak ngarep konter kabeh. Oh, ngarep konter kabeh kan mau nyung ngurus makan lagi ditarik kabeh. Pergi ger ke urusan ini malah parkiran ini bebong. Ya Allah pergi langsung bayar masuk beres di bakswen. Mah yuk. Anak di hutan malah melepir, anak bus-busan minggat, bus berubah macam macam ketek. Kalau nak ibat, saya masuk. Anak ke Yunanto, saya senang gelut je. Nanti pak, biasa ni kalau pek nampak kalau nak oh, ya, saya masuk. Awel. Ya, mantul. Waduh. Terus buat. Bro, kau sudah gimana saya? Bisa. Cuma malah dicoba jambu tisari. Beres saya mayo, milu mangkat. Mangkat. Jora, tet, jadi. Duduk saya. Biasanya nang ini orang nang ini ketungewu gitu pemes gitu apa iki ya langsung sih itu anggapin putika malam minggu apa aja acaranya malam minggu cara nonton lengger berapa mengko nang sari mengko temenan kura temenan mengko wong mu balane ngebari sih jam sangat lah labung mengko lengger ini oh ya wis ora apa-apa. Mangkat kok terus ngarep sih. Wis beres aja kan kok. Iya, siap. Nomor 3 sampai ini. Din, ana telepon ki sampai ini. Angkat. Oh, sege malah. Ready. Halo. Halo, pergi. Dik. Nanti dik. Posisine kayaknya nang dhuwur sapen iki. Rene ta? Tukang anget iki. Ya oke, siap. Sana modal karo nggawa tambahan ya. Oke, siap. Cek suen. Lus langsung. Siapa kah? Bos iki si Freddy. Kon ngapa jare? Kon tuku wit daun iki. Ya ora. Ya wis Mas, omakat. Setengah mati iki, mane malam Minggu kon tuku wit daun. Wis. Ya wis mbok anane 10.000 nyong kedepna 10.000 oleh wis sampe oleh ya
Ya, boleh, bro. Boleh. Wah, iki Ruben iki. Iki nembe mire iki. Iki tah paling senengnya nek yang ngene iki. Resine wong ngerti iki. Anak buah penyen pentolan. Cok, cok, lihat itu ku. Ngene bae, Pak. Ning aman mbok kira-kira. Kalau ora aman iki atasane iki. Kermat lagi panas-panas. Rokoknya, Bos. Loro-loro nek udu ta siji. Karo disiliri ke. Kakehen loro-loro. Karo disiliri. Kuping karo congroe leboni kabeh. Ben karo munggah. Cocok mati panas e ngene. Dik, tatunan anyar sik ta, Dik. Lah, tatunan si cara hamurahamu no mau, Bos. Tatunan di kowe. Tatu ya. Disari iki mau ge nek pengen weru. Tato. Sangat. Wis lah wis ora kalah karo Rika saiki. Kuwi tatonan Anton Pak kuwi kang ngono. Ya iya. Ya. Murah jebule. Wis murah. Murah banget. Heeh. Iki karo ngene iki sing siji. Wis mipil lho Anton. Enak sih. Wah. Mepel karo ngombe kae semanten kerep akeh sing utama iki. Nonton. Oke, luruket mau-mau ra ketemu-temu. Sejal. Selurunge idul, Bos. Bukan nang kidul. Kidul biasane ngendi sih? Kidul kanan kidul. Biasane denang dalan anyar. Oh, ya wis yo, yo, yo. Mas, yo. Ana. Cekos po dadi. Ra dadi, sorong bae, sorong, sorong. Pesan, sorong. Sorong. Bro, di sini. Sorong. Ton, pisan maning ton. Tolong cih nyos, wis ora kuat iki. Wis sami, pisan maning kowe. Wis iki lah. Wis ora kuat iki. Iki Pak ngledak iki. Cendro. Kacau. Kin sebene iki ndur senggel. Senggel. Ya, man. Iki Pak Mas, saya ingin nyoba genang pasar. Iya bos, kuih jenis Freddy.
Hei, sing bener ta, bro. Ampun, Mas. Mas, ampun, ampun, Mas. Ah, merapitan lang. Walah, gila. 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 Aduh, Mas. Mas, tas sedat, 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 sedat. Sedat, Mas. Yang mantan cantik, sakit gigi, aroma